sakit dul, aja kesuwen, watuk baik. Rung watuk gara-gara ngerokok wingi diwarai kowe. Watuk ya ora lek kaya wingi lah. Ora lek. Aduh. Sorry bro, sorry. Cici kan nyong. Oh, telu ding. Aduh. Eh, hey. Dilup yo. Nyora ondrup ki sawahku nang kene ku. Betul. Oke. Ih. Watuk bae ku. Watuk bro, gara-gara ngerokok wingi diwarai nang kowe. Gedul, watuk gara-gara rokok ora elek kaya kowe. Ora elek kaya kowe. Jol watuk gara-gara rokok kepriye? Gedul, watuk gara-gara rokok kaya gedul. Kowe mikir kowe watuk gara-gara es lilin. Saking arah? Iyalah. Ih, aja ondrop. Wong men kepenak mlebune, bro. Men kepenak mlebune. Wis ana jatah dewek-dewek nang kono golek ngarah, ge jatahku nang kene. Iya, bro lah. Oke. Aduh. Ah. Wis kenceng ya. Siapa ki ya? Sing ngudu kena. Nah, kae. Uyuh dulu kue utangnya pira dul? Loro telu ya loro. Wong loro telu. Iya wak. Wah ini jeluk tulung. Jeluk tulung apa wak? Kie Pak Jul, gawa Bali ya, suk nang rumah. Oh, iya wak. Siki. Iya. Mana? Yuk bro, Batiri. Batiri? Lagi dolanannya sih? Ya kan wongku maning bro. Wongku maning, kue mikir kue bisa kalah. Ya wis, nyong sing kalah. Temenan, kau sing kalah? Iya. Nah, kayak kue ya, ngakui kekalahane. Yus yo. Yo. Yang kipas dulu. Iya, Pak. Langsung gue beli rumah ya. Iya. Dulu, yuk, Pak. Iya. Bro. Apa dul? Nyeh, kau sing gawa. Nyong sing gawa ya kowe sing gawa wong kowe sing dikongkon konek diupai kowe ora tek nei ya nyong jaluk nek diupai wong nyong melu Batiri lho wong kowe ora gelem gawa ya upai gonyong kowe enak teman lho nyong Batiri ya diwae kudune lho wong kowe ora gawa ya upai gonyong wis nyong sing gawa tapi gotongan ya main barengan kowe nek diwae yo. Dul, tembok bapakmu dul. Oh iya, nang apa sih bro? Nang apa? Ki pacule wae kena dul. Wong pacule kok jujuk nang omah, nek kena bapakku. Ding jujuk nang omah sih, wong bapake bewis keton kaya jujuk nang bapake bae. Mau kongkone mbok kon jujuk nang omah, bro. Ya mau omah. Walah, wis goblok ngeyel maning. Ge, kok kaya wingi maning, orang gugup banget kok areng nyong. Kaya wingi kepriwe, bro? Lah wingi jujuk mung omah ora nawong. Lah wong miki kon jujuk nang omah ya mung omah. Ora ngandelan banget. Lah wis yo aja. Omah dikunci kabeh, bro. Ya mesti dikunci dul, wong omah nawong ora. Wong miki bapakmu wis liwat rumbok.
Lah ngomongnya wah kidul kon jujuk nama ngomah ya mengomah. Geh dul, mbok dewe aku tau kaya ge ejel-ejelan mengomah apa mengdi kaya gue. Kurang gugu sih karo nyong. Ya wong wah kidul ngomongnya kon jujuk nama ngomah ya mengomah, bro. Si kongkon mong tua ya manut. Udu masalah manut orane dul, tapi kan nang umah orane wong. Wis wek nabai yo mung bapakmu miki mumpung rung adoh. Ya wis yula. Pak, pak, pak kecilik. Aduh. Ana apa, Dul? Pak kon jujuk lagi, Pak. Pacul. Pacule siapa? Pacule Waki, Dul. Oh, isuk nang omah bae. Kan, Bro, isuk nang omah. Kok goblok sih. Wong isuk nang omah, jujuk nang bapakku. Ya mbok arep langsung dinggo, Pak, nang jenengan. Dinggo kepriwe, Sul? Wong yo gara penduren. Ya kurang ngerti pak, nuk bapak karep kenduren. Kowe sih bro, tadi murak balik kayak gie, melayu-melayu. Mau kau jujuk nama ngumah, jujuk nama bapakku. Ya mbok tadi kayak wing maning dul, nyok kan orang ngerti nuk bapak murak kenduren. Wong bak itu kan ngomong, kau jujuk nama ngumah, ya mau ngumah, orang ngandel. Ya kowe, wingi bener nyong bok. Jujuk nama ngumah. Ya kan wingi, siki nyok kan sih bener. Ya kan nyok orang ngerti nuk bapak murak kenduren. Oke, jujuk nang omah bae rasane pada ribut. Ya. Bapaknya kok kenduran kok telat. Iya, ya, Pak. Yo, Dul. Sok nang ndi, Bro? Sok nang ndi apane, Dul? Kiye, Pacule? Oh, sok nang jero omah bae, Dul. Wong kuncine nang bapake. Walah, miki ku ora sisan jaluk. Wong kene bapak kon sukna ngomah, sukna kene bapa ya, Bro. Sukna kene ku ya ilang dul, dewe kok domain nang bapakmu ketempuan kepriwe jal. Oh iya ya. Terus kepriwe, Bro? Lah kowe sih dul, ngapa-ngapane mindo gaweni, miki wis ketemu bapak ora sisan jalu kuncine. Lah wong bapak ngomong kon sukna ngomah, sukna kene bapa. Aja disukna kene dul, ku ya ilang, dewe ketempuan nang bapakmu domain ku. Mending wene waki dul bayu sukna kana. Wong nak bapake bali kare ujug nang muni bapake. Oh iya, Bro. Oke. Okay. Yo. Ya wis yo. Wah, ketul. Wah, ketul. Wah, ketul. Wah, ketul. Wah, ketul. Dul, orang nang omah apa ya? Kowe sih mabe ngongkon mengene, wong ora nang wonge. Ditimbulak balik kan, kesel. Terus kowe kepriwe, Dul? Rongsok, rongsok, rongsok. Mas, rongsoke, Mas. Rongsok. Kok durung rongsok ora, Dul? Nyong ora nduwe rongsok, Bro. Kok nduwe apa ora? Aku beda duwe, Dul. Ora durung rongsok, Mas. Orang duwe. Lha gua apa gua sing dipanggul Pacul apa Pak? Ngene tak bayarine. Ha, oh iya Dul. Dul bae apa Dul? Daripada sok nawune waki Dul ora nawung ilang, disok nang omahmu ora nawung ya ilang. Dul bae daripada ilang. Oh iya ya Bro. Jajal yuk Bro, payu pira? Yuk, takon yuk. Bisa gigi Mas, payu pira gigi Mas? Wes sewu ngene. Sewu ayam temen tambahi Mas lah. Tambahi. Jan delok kaya ngapa sih Pacul? Nggih. Oh, iki 2000 wis. Wis. Rongewu sih udah apa mas, tambahi mani ngapa? Tambahi gue, nyungus wani banget rongewu. Tambahi mas lah, aja rongewu tok mas lah. Yowis mang ewu. Yowis berapa apa mas? 5000 bayar apa pak? Oke. Matur suwun mas. Dul, ya. Ayo. Cair. Distro Cingire, Jalan Yosudarso nomor 210 Gombong Kebumen. Tepatnya Wetan Pasar Gombong Kebumen. Harga mulai dari 100 ribuan. Nganggo kaos cingire ake dulure. Ayo diborong kaose, topine, tase, dan serandale. Sakit Dul, ajak suen, watuk baik. Lu watuk gara-gara ngerokok wingi diwarai kowe.
Watu ki ora lek kaya wingi lah. Ora lek. Dina yen jaluk nyong nyong batiri ora dina. Lha wong kok ora gelem gawak. Yang kuwi sing dikongkon, maksudnya sing go go awak. Eh, mantel ora ana wong nang omah. Temung mikir diwakna bae mung bapakmu. Wong pakit pakitul, salah, wakitul. Omah dikunci kabeh, Bro. Ya mesti dikunci, ana omah, ana omah. Ana omah. Ya dikunci kabeh, wong ana wong ora nang omah. Wong mikir pakitul wis nang omah. Pakitul. Pakitul. Nyong, bak. Wong kurang gugus sih karo nyong. Wong bakitul ngomongin jujukna emang omah. Ya ana omah ora nang wong, arep kepriwe jal. Udah nek wekna bae. Wong dikongkon wong tuwa ya manut ujarku. Udah su. Suya. Ora kuwi langsung. Loh. Oke, Mas, mandi pira? Iki ora dene sendiri kowe. Kowe ngene sendiri ada terus kowe aja geser lah wis, Sob.